Mas Yudo kalian Mas Victor Adiwijaya. Suwira pethuk kowe gawanmu kok rena-rena. Alah niki wau kula liwate dinyang tamu ae. Mun dinyang tamu piye? Mas Yuda tumbasan pinten niku kucing anggora. Kok iso kucing anggora kuwi. Lah modele kados ngaten kok. Ora lek menemu nang endi. Loh, jenengan menika mbok wong menika giri lusi jalma tan kena kinira. Maksude piye? Ambak-ambak to Mas yo piyayine mung cendhek sak meter kotor. Ning niki nggadahi keluwian. Keluwian to bocah iki. Niki asline jaman rumiyin Rama kalih ibune menika kesiku kalian dewa. Dados kados ngeten niki. Lah niki mengke nek pun genep umur 17 taun. Nggih. Cerita radarene. Pripun Rama? Kowe kok iso muni bapak ibune kesiku karo dewa ki nalare piye? Lho, panjenengan lak mboten sumerep. Ora ngerti cerita. Niki asline menika putranipun Traing Kesuma Rembesik Madu Tedaing Andana Warih Nijile Kamara Tapa. Darah biru. Pake bakul wenter niki. Lho. Kok iso pake bakul wenter darah biru? Tegese Traing wong aluhur, mboten Traing wong pidak pejaraan. Niki nalika rumiyin Rama ibune Surakarta apa? Trah Surakarta hadiningrat sahandap sampean dalem ingkang sinuwun. Ingkang sinuwun sapa kuwi?
Paku Buwana Senopati Ngalogo Abdurrahman Sayyidin Panetep Panatagama Khalifatullah jumeneng kaping 11. Iki pernah apa iki? Lah niki truwelunipun. Kaya sia-sia men to kaya. Boten tegesipun menika putranipun ingkang kesiku dening dewa. Lah mangke nek Trah turune nek sing kesiku. nggih, Trah turune nek trah turun enten sing kesiku. dadi kaya ngene iki. Dados kados mekaten. Iya. Lah niki mangke nek pun umur 17 tahun langkung 2 menit. Nyapa? Apa? Kok senek pitulas. Badhe badar sejatine wujud. Wo. Malah dadi ganteng. Wo, dadi kaya critane Joko Kendil nek. Nggih, saestu mirip malah Tricadara Kendel niku Ngeblate kula. ngeblate niki. Keblate kula Joko. Blate kuwi. Nggih. Dadi iso gedhe dhuwur. Gedhe dhuwur nek pun umur 17 tahun. 17 tahun. Lah sak menika nembe umur selangkung. Padake ari-ari apa piye kok selawe. Kowe iki jane nek mun iki piye to? Nang nek umur 17 tahun badar sejatine wujud, malah dadi satriya pideksa pengawak Pabrata Lah monggo saiki umure. mun selawe. Lah terus piye iki? Wah, kita ayo pancet ngeten iki mawon iki. Ah klewat iki pisan. Mboten saged badar. Wis kadung kok kasep kok kadang. Wah. Kawilujengan katentreman lan kabahagiaan mugi tansah kajiwa kasarira dumateng sedaya warga keluarga besar Bapak Muji. Warga besar Bapak Muji. Wonten ngetrep Heeh, ngetrep. luar biasa panjenenganipun Pak Muji menika anggenipun kagungan kersa disembadani. Oh iya lho. Ngrawuhke dalang kondang Jawa Timur saka Tulungagung Ki Sun Gondrong saha para penderek pesinden waranggana lan para niyaga jangkep. Wah pasugatane saestu. Lawake. Nah, kondang karo kengrat. Mas Yuda Prastya Kusuma Negara kalian niki blekok moncrot. Oh, buka moncrot. Yuda Kusuma Negara. Nggih. Iya. Pak Muji luar Pasangan biasa. niku tak ganti ya to. Kula mboten golek pasangan kok niki pesenane Pak Muji niki. Wo ngono to. Bar niki bar wayangan kula tinggal mriki kok. Wo ngono. Nggih bar wayangan iki kula kan ten mriki ditinggal. Dadake patung ngarepan. Patung selamat datang. Niki nuwun sewu. Wah Pak Muji kok ya pinter milih dagelan. Niki wau pesenan Pak Muji kon golekno dagelan sing rupane kaya cok bakal menika. Nggih wonge nggih niki-niki. Oh. Tetapi hebat luar biasa salut untuk Pak Cara Muji. keluwihane eneng le. Mboten gadah keluwihan blas wong dhuwure mung sakmene kok keluwihan Pak Muji. Ora. Mboten enten luwihe. Mesti kemampuan neng pikirane lho. Lah nek panjenengan lan kula cara nggon Punya keluwihan intelektual. Intelektual gadah. Bocah iki ya sekolah. Bocah niki sekolah entek pirang-pirang kolah kok. Lho. Sampene ngono kuwi ngenyek ngece ngono kuwi. Lho, tegese rempayak ya rempayak ning aja diremet-remet. Ngenyak ya ngenyak ning aja banget-banget. Nek kowe duwe kemampuan tunjukkan kemampuanmu. Ngono lho. Bocah kok iso rupane kaya kendi. Kok padha ya? Kae didangu karo Rama kok lho. Nggih. Pripun mo? Sik tak kono gesi Mojokerto. Kowe apa? Mojokerto sampean mudeng ora? Loh, pripun ten mau nek panjenengan menika? Lah kula menika nek kalih panjenengan kan ya termasuk selevel ta. Sak level bener. Napa melih wonten menika sewanteng dalemipun Bapak Muji ngetrep Mojokerto. Iya. Kaleres caos kurmat dumateng wiwitan pungkasan ngandhap nginggil rinten dalu kiblat 4 5 pancer. Kaleres punika Minggu Kliwon. Wah. Minggu 5 Kliwon 8 ateges 5 karo 8 menika 13 cocok kagem jejodohan. Wah. Jaga omongane dinane ngono ya. Iya no. Minggu Kliwon Minggu 5 Kliwon 8 13 nek cara itung pitungan Jawa nggih ta. Sri Lungguh Gedhong Loropati, Sri Lungguh Gedhong Loropati, Sri Lungguh Gedhong Tiba Gedhong. Gak paham blekok moncrat iki. Omongane kok dukun kaya sombong. Niki ngilmu lho nggih paham. Apa? Wong ki nek tiba gedhong nuwun sewu. Nyampar nyandung ngiwa nengen mesti tiba rejeki sing barokah. Mun pas trep cok gali gacok sir padha irenge tir padha senenge sosok wadahe dicocok rasane ngati antarane Mas Yudhistira kalian Mbak Mayang. Pun pas niki Pak Sun. Lah nek kowe apa iso kowe kok walah-walah ae duwe usul apa kowe? Kaya ngono ae lho. Kok mbok pamerne nggo apa? Lah kowe duwe usul, duwe pendapat, duwe penemu. Lho,
Ya nek aku nyuwun sewu Mas, mungkin tua-tua sampean yo ilmune akeh sampean ning aku ndek penemu dhewe. Weh edan tenan nak bulan. Boneka baterai 4 ki lho rumangsaku kok. Ke boneka baterai iki lho. Kowe kudu iso Piye penemumu piye? Penemumu piye? Kowe iso nggelar kudu iso gulung, iso buka kudu iso nutup. Coba jajal terangne, jajal ngilmu Mojokerto, Rama lak ngendikan Mojokerto. Oh, jlentrehne Mojokerto. Kene Kersane. Persuku kata apa Persuku kata Mojokerto MOJOKERTA. Kok wakeh men kalau bari jam piro. Mbok mo terus jo ngono ae. Alah, kuwi ora cerdas, wis cerdas ki sitok-sitok. Ya wis manut kowe aku. M. Masyarakate padha sayuk rukun saeka kabeh. Weh, tenan wong. duwe ya. Ora umum. M. Objek pariwisata kene akeh banget, carane petilasan ya akeh, candi-candi ki ya akeh. Weh. Mojokerto. Ya ngerti. J. Zaman Mojopahit pusat pemerintahannya kena kene. Wo nggih, wis jaman bocah iki berarti. Majapahit sing ratu kondange Hayam Wuruk to. Nek gak salah anake Hayam Malas itu. Hayam Bekisar ya to. Kok tuwapuk lho Mas kok ya. Terus. Onde-onde makanan khas kene. Oh iya. Sampeyan ngerti ra carane enak onde-onde sing enak karo ora? Lah carane ngetes Sampeyan milih onde-onde sing wijine ganjil kuwi enak. carane mangan onde-onde sing enak karo ora nitenine piye Mas? Wijene kae. Wijene ganjil kuwi enak. Oh dadi saurunge mangan onde-onde dadak ngitungi wijen ya. Nek ganjil enak, ora percaya hitunge dhewe ra ngate. Mbok rasa diitung langsung dublakne cangkemmu. Kok wong ya kakeyan ngono kuwi. Terus kabudayan sami ngrembaka nang kene ya enek bantengan, enek ludruk, enek wayang kulit. Hebat. Terus Ojo endah yen sinawang katon tetrem ayom. Masyarakat ini guyub rukun tertata, ora do tukar padu. Betul. Karo tangga ya nyapa, karo dulur ya akur. Ora duweni sifat cerai dengki jael metakil, tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku ceret mencret. Oh ya ora mencret. Maksudnya rukun. Terus bacutane. To. Terus R ngopo? Ora iso tak tuwapuk cangkemmu. Ayo R. Ramah tamah masyarakate. Sayuk rukun lho natane lho. Kali-kali kan tembok pokoknya nek penonton lho. Oh alah yo. Mbok temboke dijebol ngono nyapa to kok. Ngawur rek. Kowe ora perkara temboke sing larang. Asline sing larang iki blimbing wuluhe. Pak Muji lho. Oh, aja kentok. T. Tentrem ayem masyarakate. Terus aja lali nyuwun marang Gusti ya ta paringono sehat bagas waras rezekine kathah mlimpah kaya dalu menika wonten daleme Pak Muji. Apa tegese muji? Mang nanda wis mosok kuwi ya nek. Ya kowe cara kowe muji. Kok ngengkel kok dagelan iki to. Ya yo ben golek duit to Mas. Muji muga-muga Bapak Muji paringono sehat bagas waras. Ji nangkunga muga-muga apa sing dadi sediane contone dalu menika kelakon mantenke putra wayahe. Wah hebat. Ternyata ya jalma limpat seprapat tamat bantok bolu isi ndut. Isi madu. Madune ceblok ning dundutan. Duweni gagasan utawi pemikiran ingkang ya bocah iki kok isi jurusan pedalangan. Lho niki ya sondalang. Lah wong niku kan napa-napa kaya Kediri dadi kutane sing dadi bukti lan nyatane. Nek sampean ngendika wong potongane kaya ngene iso ndalang ki sing percaya ya sapa to Pak Sul? Kok dibuktekne? Buktekne perlu bukti to. Perlu bukti wong mong pamirsa iki lah ya mosok kaya ngono tugel ngeprake piye kan ya ora ngerti to. Ora apa-apa kuwi perlu bukti apa mleki sowane nggone Pak Muji dalam rangka netepi darmane wong tuwa, netepi darmaning sepuh. Bener. Darmane wong tuwa wonten 3 Pak Sun. Apa, Kak? Siji paring asma sing becik kangge putrane, nomor 2 paring ilmu utawa nyekolahne, sing nomor 3 nikahke lamun wis dewasa. Sah anggenipun dados piyayi sepuh netepi darmane wong tuwa, rama ingkang
kang sembodo ngukir jiwa ragane, ibu pinangka papane Yoga Brata Nawa Candra sedasa wari. Milane pendipat luar biasa. Kula Pak. Omongane wong tuwek. Kula Pak Sun pripun. Kulino dukun ta Mas Ketok. Niki napa melih? Coba disambung ya. Nggih. Cintaku asa Sekonyong-konyong koder. Paribatan Durung temek wani panjer. Modal bensin seliter, motorku tak starter, tak ampiri ayo tak jak muter-muter. Cintaku sekonyong-konyong koder. Paribasan wani manjer, modal bensin seliter, motorku tak starter, tak ampiri ayo tak jak aku dandan lipit rambutku lengane pomit malah kowe lunga plencik ora pamit pit bir temu lawang rusak coba terus sing tak pikir jebule kaya ngono sang jambu gogrok dipangan uler. Cintaku sekonyong-konyong koder, ler keket klobak-klobek, malah jambak bayi jebul aku kena pelet. Mantap. Diaturke Luar biasa sindene Pak Sun. Menika Siang Pantoro Ratri. Awakmu kaya dene kejugrukan Gunung Sari keloberan Segara Madu ketemu karo Wanodaya rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang gaya mawa teja ngemu sudama mila datar nompakne Cinandra Pasuryani kurang candra luwih warna prasasat widodari ngejawantah jejer karo kowe ibarate kaya kumoratih nyangking komodo. Boyo Komodaya Komodaya potongane kaya ngene njajal kowe. apa? Lho, piye ta jarene Pak Sun mang kowe iso nembang? Ndi to raine? Iki lho. Raine iki ngisor ki ya rai tapi rai lo. Rayo. Rai lo. Oke. Dadi lek ngesor rayo. Loh, gini ya Mas. Ora aku jan wong kok ayune kaya ngene to. Masa? Alah. Lah masuk ayu kaya ngene kowe gak iso ngrayu lho. Lah nek aku kan ya enak to. Piye? Wong ayu garwanipun Kakang Murad diagecak keto marang pun Kakang Yayi. Mustika ning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita ya kang dak tresnani kejaba mung sliramu ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji. Kah tresnanku ya mung kanggo sliramu. Iki tenan. Iki lho ingeti sik. Iki tenan jare lho. Iki iso karo ngene. Aku tresno banget. Iki tenan jare lho. Karo ngene. Kowe apa iso kowe? Ngene. Apa iso? Alah nek aku yo suwen. Entak piye? Dek yo kawin ngene. Aduh. Lah repot. Lah suwen Wis gak enek senine blas iki. Wong seniman, wong awake dhewe iki harus kebak dengan seni. Nggih to Pak Sun? Contone. Contone. Kaya Masa iso cah iki ya. Lho napa Aku saged? ya pengen dicondro kok ngono mang lho Mas. Condro. Jawil ngene. Nganggo dijawil. Jawil. Iya. Ayo. Lah ra gitu. Aku lah ngono kuwi. Tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nala memani ing netra ora ana liya kejaba mung sliramu. Iki tenan jare. Enak ta? Iki tenan. Aduh ikine lho. Lah ra geduk. Tak ngene goblok ora umum. Ah jujur ngono. Aduhku. So diremet ngono. Lah piye maksudku ben pas ngono lho. Arek sih. Coba ya diatur ya. Diaturke. Nggih. Diaturke. Wong ayu. Oh iso lho. Sepinten Mas? Walik. Lah kirik sitok ki ya iso. Nyilih tangane. Haluse. Wah, jana. Jana. Sampeyan po wani ngene. Lah nyapa ora wani? Aku lho ngene iki ning omah duwe papat. Padakne. Go apa papat? Ayo, Kang.
wong ayu Alah biasa. tresna mungkin narya tampa Luwihane akeh bocah iki. Susah jroning atiku. Apa iso kowe ngene wong sikil mundhek? iso Apa iso? iso ngene ngece Jajal dak piye kowe? Lungguhmu lho piye? lugu kan lugu Balah ki sikil apa pipa iki? paralon Tangane kaya wortel. oh ya sia-sia Ayo ndang kok. apa Wingkel kaya aku mangku. susah jroning bang Kersane pas ndase mawon didelengake. kursi ngomye kaya Ayo to. susah jroning batenku Wong bagus antep no rasa hatimu tresnaku apa ya tenan coba bukti Iya, dadi apa kok? ya gitu Manggala siang pantoro ratri mohon eling manis ing ati setiaku bisa anduweni marang sang Sulastri rasa kangen kang liputi bulan dadi saksi upayane datang balen janji supaya mati supaya mati wong ayu tresna mungkin arya tampa susah jroning batenku Wong bagus antep no rasa hatimu tresnaku tulus reneng kalbu Sanajan ngarung banyu sagara rasaku ora bakal terno senadyan yomo oncat segoroko yen tresna ra bisa hidup Manggala Raras Kawiyat Masuk Caido siang pantoro ratri Mongeling manis hati setiamu bisa aku
Nggih, sampun. Hebat, Nggih, hebat. jos. Kaya nyolong petek. Wah, kae pinggir kae. Ah, Sinten, Mbak? Mbak Rama. Ellen. Oh, Mbak Ellen. Ellen Widaswara. Wedan. Wah. Ellen Widaswara ya. Eh, 4 sehat 5 sempurna bergizi langsung lep ya itu. oh, Harus kaya jagi apik lho. nggih sae. Sawang bokong-bokongane ngeten iki mesti apik tenan. Apik apane maksudnya muni kok Solahe ngeten iki lho sing diarani wanita pengawak sarentek pengawak doro kan nggih ngeten iki to Pak Sun. wong ini pengawak doro to? Nggih sarentek pengawak doro nggih model-model ngeten iki. Wong lanang kok rabi. Kowe bobot to, Nduk? Mboten mau. Gini Umpamanya kita yo- mau melentis ngeten iki. Ngoyentenge gedhi ngono kuwi. Pancen centingane niku ora dijokne pripun ngeten lho dadi wong lanang nyawangi ben ketok. Iki guru, Mas. Oh guru nggih. Guru SMP. Oh ngajar napa, Mbak? Pun benten to Mas sampenan. Pun benten. Lah Iya. Dewi iki SD sakniki SMP. Ya sik barang lah. Oke. Oh, anu panjenengan Mbak Ellen nggih. Nggih, Saking pundi panjenengan? saking mriki. Dalemipun? Oh, dalemipun Tulungagung, Mas. Oh, Tulungagung. Nggih. Wah Rama iki pancen ya nek golek sinden wis pokoke ora nyacat lah pokoke. Maido mesti plonga-plongo. Kidung Manggala padakno liyane. Nggih. Spesialise napa to mong Lah menika? manut kok japo kena kuwi. Lho, badhe ngaturaken tetembangan Tembang menapa kagem slendro ya? Bapak, Ibu, para tamu. Lek slendro apa, Nduk? Slendro, cara slendro. Podang kuning? Nggih, saged. Ah, podang kuning ya. Nggih. Dadi karo Mayuda engko iso fungsi. Oh, nggih, nggih. Podang kuning. Podang kuning. Ya. Saestu. Tintingane kaya ngapa? Podang Tintingane. kuning. None ne nono ne ne nono nono ne ne none. Lho, kok niku Ngawur mo iki. niku sing ban nadyan wujud mong peksi. Ngertos peksi? Ngertos. Peksi niku manuk. Nggih. Nek ngene mo niku paling tidak peksi Garuda. Kula peksi gagak, lah niki peksi emprit. Pak cilik men to, Mas. Nggih. Ayo iso gede. Ya. Reta. Terus bacote? Kok sing guning Mriki kok? lho, Mas. Mriki lho nggih. Ya ora iso to, Mbak, pandangan lurus ke depan no. Nek ngene ya kesel aku. Oh, nggih. Heeh, oh, pas vitamin delon. Ayo bawane terus. Gawe talining bronto Pomo kowe kelakon dadi bojoku bakal tak mulyake ndak sengkake ngaluhur pinangka garwa prameswari. Mila to, Kang. Apa Mas. pamundhutmu bakal tak turuti waton ora nyun mudune lintang lan rembulan pilihan kabeh kae ning toko waton ora punjul saka 5.000. Yo. Ayo genti kowe. Halus manis merah. Lagu jengnya aja kenceng-kenceng. Oh, nggih, nyetrum aku, Mas Ben. Ati. Aku ndak mau pangku, Mas. Pangku. Pangku mau lho kaya mau kok. Kuwi gaya piye to, Mas? Iki jenenge kursi pantai. Wah, pundi sikile, pundi? Lha iki. Enak ya mbul. Enak ya Payung bareng dinggo ngene lah kok pakune nyenil. Lah piye to? Medeni. Ya lumayan lah gawe keri-keri. Nggih. ora enak to. Damel hiasan. Nggih keri-kerian. Wes suwe nggon kula lono. Iso lho niken bojone kuwi ya iso to, Sok. Loh. Wah, Ora apa-apa ki nek genep 17 tahun badar sejatine wujud. domong ya. Engkarek ngenteni 2 menit ya kok. 2 menit. Aku oleh niken nggih barokah. Niken oleh aku ya musibah. Kok gayane piye to? Kowe yo tekan didi to kan. Wah, jan iso tekan didi. Lah aku yo manut kok klemprone kenek, mbok anu kenek, samperke yo kenek.
Nenorano golek isi podang jenar iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi diunggahne Mas tombo tampane kendang tak tung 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 ngeg oke tombo ayo cakil kowe saka kono cakil saka kene lho oh cakil tak tung ayo kowe dadi janakane lah cakil tangane ndek saka prol iki saged salah. Ya apa iki? Sampean lho tanjake ngene lho Jan. Janaka ngene lho, Pak. Bambange ora roh. Lho. Dadi Bambange ngene. Lah, Bambangan iki cara Solo iki madhep ning ngarep. Bambange ngene. Ngene iki Bambangan ngene. Coba saya dijajal. Warok Ponorogo, Ponorokan sik. Ponorokan apa saged? Ponorokan jajal. Sumpene apalne Janaka ngene. Bacokno lagune sik engko Ponorogo. Ponorogo bar niki. Oke. Monggo sampe di tengah. Jolali lho ya Janaka ngene. Nek werku dorong ngene. Niki dia ndek sini dia. Dia iki dia. Dia, lah niki. Dia. Nggih niki buka celuk mau. Ya. Iya to ya. Buka Esuk awan bengi. lho. Ra nganggo bengi. Esuk Awan ning omah wis ora kerasan. Keluyuran goleki sing tak sayang. Mobil teranggon goleki ora rasa esuk awan ganti wengi. Jangan tarintik soko kacoban sarwi ngoceh dewe nalik berjuang welake tak suwun mbok ojo ngece podang kuning agawe pikirku kumbing seleret ireng tak sawang katon manese ibu bunga yen lakon nyanding sirene naremu kalati ku kekiwang liyan yen si bodang andutut
Niki wonten ingkang nyuwun lagu. Nggih, napa, Pak? Judule Sikep. Oh, lho. Sikep. Request lagu Sikep. Saking kula Rio Guritno saking Mojokerto. Kula niki sih graya-graya ngladosi biayi Mojokerto ki karmane sing pripun ngoten. Iya ta Mas itu? Nggih. Ya. Nggih. Sikep iki nek sing iso berapa, Pak? Masa ora sing iso. Mbak Niken ben jumeneng. Oke. Ayo diawali saka Panaragan. Mbak Niken ora nolak. Wah, iya lho. Wah. Sarwa saged tok. Wah. Yo, Panaragan kaya piye? Heeh. Coba Ben Niken dhisik. Yo. Olahragane kaya ngopo? Entek itu tak dedet-dedet yo.
Di wong lanang diles niken ya. Lan pokoke. What? Apa ora kowe? Ayo. Wah. Ayo le. Ayo. Ayo, ganti ki. Oke, oh ya. Ganti coro ki. Ya. Wasik. Ayo. Arek sarep tuh. Hebat. Es. Urung yae. Lagi. Hat, oh jemek. Iya, tepuk tangannya mana ibu-ibu? Saya yakin bisa dia. Saya yakin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya tiba. Jungkir pas ndase. Tepuk tangannya ibu-ibu. Kapan kontrole? Bar niki lho. Ya. Lah, ngono tok aku ya bisa. Kontrole iki. Koprole. Ya. Sikile ning dhuwur sirah Yo. besar. Bang, Gila tenan iki. Ayo. Wah. Ya. Lah kalah. sudah Mas, hop. Stop, hop. Wes le, sampun. Pen. Mas. Pampesnya diganti sih. Lah kalau kita arek badar sejatine wujud lho arek malih ganteng kita ya. Kita arek malih ganteng iki kita ya. Oh, dadi. Lho lah kok Aku nyuwun kenonge. Dong gong. Dong gong. Ya. enek sing ngobah. Nyenil. Gonge. Gong. Nah, Amit pasang poli mantap sinapet noi lolo dina dumawa ing tawang-tawang mugeni pamandang tolak sari pemasi kebetan soko mayang koro. Iki ketheke. iya ketek iki Dadi eyang mayang koro. Assalamualaikum salam tepok besok liak-liok kali asem lemah abang nyimpang lemah putih ngikris yung Kok mirip kayak seneng ujangnya ya? Ya. Tiga mulai payu. Lah. Tahu jaran jag. Wablok. Batin kok aku kok ketemplan tikus. Aku ngono. Kaya dirembeti uler. Nek kesempatan iki. Oh, cek. Saya ukele sih. Cek ukel mbae njaluk ukel ya. Ya.
Nyuwun apa? Nyuwun apa? Mimi. Assalamualaikum salam tebak bosok li kali asem lebaran Mamam. Keplat papan lipo pancer bener dan senan kliwon pan paing lagi wae dua kan senan kloso paing pon al pamat di barat bener kan. Kan. Kok. Dipamahne. Bahaya. Dulang. Iya. Wes, nah. Aman. Baik langsung hilang. Kok kapan kok cecili urut kan? Ini kan jangan kurang ajar. Wes, baik langsung hilang kan? Oke, nah. Tiba-tiba batuke wong. Woi, kumat metu. Isik kan. Icik saiki kan. Oise. Ini kan jangan kurang ajar. Sing mbok pakani kono sing mutah-mutah kowe lho. Aduh. Wes. Wong yo ana heran. Wong dadi ki. Yo kae karo Mbak Dia. Wong dadi ki umume ki lho yo nyuwun kembang to, Mo. Kembang kalih dupa. Menyan. Sampai kok jejeli roti mawon. Roti. Akhirnya mbake terus gumoh. Mbak gumoh. Iki Mbak Dia ya? Mbak Dia. Saking Malang nggih Mbak Dia ngene gak salah. Masalah. Jebule emang Dia enak ngono. Lah. Dia iso. Lo ngono mik. Miken gitu ya. Ben nembang apa karo niken? Iya. Monggo wonten pamundutan sikep to, Mo? Sikep Nggih. karo Mbak Dia. Nggih. Yo. Coba nadanya dulu. Dede. Kayak sapa nono? Kok nyapa nih kuwi? Oh, siapa nih? Sapa nono. Siapa nih? Le. Kena. Medun. Siapa nih? Jaluk sapu kenal. Bocah ki malah. Ayo ndelup. Gua irono. Ndelup. Siapa nih sih? Langkonmu lho nggih nyapa nih. Siapa nih sih? Pak iso undlup lho. Lah jenenge Victor Undlup. Nah, ngono, wong terus ya. Ganti pangan. Kisruh senengane. Sinden disirati uta-utane niken ya duwemen. Yo. Oke. Hamba kowe salah aku
kabeh kenyataan. Yo. Ada Kidung Menggala. Musiknya Indonesia bersama dengan Mbak Niken Salindri dan Mbak Dea. Ada Om Yudo. Ya. Sampun, Romo? Ya, ya. Sampun? Ya, Ndek. Tatip. Coba saiki ben ngadeg Sinten, Mo? tak baline neh Nanda Nanda. bersama Sinten? Kusuma. Kusuma. Ngadeg kok sik. Indah.